Persiapan babat pakan bolo iki. Perjalanan ini lho bolo. Alhamdulillah bolo iki wis teko lokasi bolo. Kayak lokasine ning kono kae bolo. Oke bolo lah iki lho penampakane bolo. Lah lek ndek genku iki jenenge jagung anu bolo ngene iki, jagung PT bolo. Nah, jagung manis tapi sing PT bolo. Istimewa bolo engko, saloke dibakar, saloke di godhog. Langsung bolo digas iki karo kancaku. Masalah udane nyeblok bolo iki. Wah. Lah kok wis nyoblok bolo, ayo gendang-dang bolo. Nah, iki lho bolo penampakane jagunge jagung manis bolo iki, tapi lanange bolo iki. Alhamdulillah bolo wis oleh pakan bolo iki bolo. Penampakane bolo. Nah, iki kancaku sing go gledekan. Nah, iki yo. Yes, gak mulih bolo iki. Sing ngusung kurang titik. Oke bolo iki kelanjutane sing golek awan mau bolo iki. Hasilnya ya iki bolo. Tak biakar bolo nglaris bolo ya mong. Kan. Kok tak kasane.